menapa ora madi monggo kula dherekaken ngunjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Cipta Jagat sampun kasembadan dados panyuwun kula miwah paduka pukulun jabang tetuka ingkang kula jadi sampun wuwuh dewasa inggih lari menika jabang tetuka inggih kakangane putra. Mereka sampun dewasa pun jabang tetuka. Selamat otak turasi dadi bedah Werkudara. Inggih pukulun. Lah kok meneng wae kok jajak bisu mboten. Kok coba didangu. Manggota jabang tetuka. Kowe kuwi sapa? Lho. Suarane kaya gerangane. Ulun Bathara Muramadi, Ulun Bathara Guru, Ulun Bathara Narada. Banjur jeneng kuwi sapa? Aran kita jabang tetuka. Kita makan ana kawah Candra Dimuka nggih. Sabab apa dene aku mapan ana kawah Candra Dimuka jalaran ulun pinercaya dening Pukulun Bathara Guru kinen dandani kelawan jeneng kita nggih jabang tetuka Pukulun Bathara Guru ana apa Bathara Muramadi menapa wonten keparingipun kula badhe paring linggo jimat asma kagem jabang tetuka mangsa bojo Pukulun paring kula nyuwun pangestu kula badhe paring linggo jimat asma dhateng tetuka jumbuh kalian kawontenanipun lari menika gandeng tetuka kula wau dewasanipun inggih awit saking dayaning sekataing tosan utawi senjata kepareng paduka pukulun anak seni lari menika badhe kula paringi tenger linggo jimat asma Gatot Kaca inggih Gatot Kaca. Mangsa seger sunyah awakku yen to mengkono jeneng kita Gatot Kaca kuat nyandang jeneng kasebut nggih iya Muramadi wonten jawuh kula mah kepengin nyuwun pirsa perkawis menapa jeneng kita jadi Gatot Kaca tok cemplungi gaman pirang-pirang kuwi aku kepiye minangka dados pirantosipun anggen kula ndewasakaken lari menika nyuwun pangapunten Pukulun dados Gatot Kaca menika saranduning badan sedaya sarwitosan. Oh, kabeh sarwitosan inggih. Kadosta ototipun saking kawat, balungipun saking wesi, rambutipun saking bendrat. Rambutnya kok bendrat inggih. Kabeh rambut sedaya. Mestakanipun saking kelontongan tosan sirahe saka kelontongan tosan rambute saka bendrat otote saka kawat balunge saka wesi inggih bokonge saka ceret ya Rat nek kuwi ya wedak kopi ora sajajan nek kuwi Muramadi kula wonten dawuh yen to pancen ngono Gatot Kaca gandeng bakal ulun utus minangka dadi jagoning dewa dina iki bakal ulun paringi busana cacah ana 3 sepisan caping Basunanda kaping 2 Kotang Antara Kusuma kaping 3 Talumpah Pada Kacerma caping Basunanda ya caping Basuhangga duweni kekuatan lamun udan ora kodanan lamun panas ora kepanasen Kotang Antara Kusuma bakal ulun paringake mapan ana jroning kulit njabani daging
duweni kekuatan Gatotkaca bisa maletik kang tanpa sutang miber kang tanpa lan. Lan uga talumpah padha kacerma ulun kapanake ana delamaan sikile Gatotkaca. Lan unta lumaku ana dhuwuring banyu ora bisa lumaku ana ing daratan. Inggih ulun nyumanggaaken kang mangkono Gatotkaca ora apa bakal ulun paringi busana cacah telu. Enggal mapano tampanen kanicik tanira Gatotkaca. Gandeng sampun sanapta ing samudayanipun. Monggo Gatotkaca dipunirit ngadepi dhateng parang muka mangrurah satru murka Narendra Kiskendhapura Prabu Kala Pracana miwah Raden Hiranyus iku. Nuwun nggih, terang-terang aja damandu-mandu maring pamit. Gatotkaca. Ana apa? Bareng marang jeneng ulun. Jeneng kita pinilih dadi jagoning dewa mangrurah satru murka. Tantreming Suranaya mung gumantung ana jeneng kita Gatotkaca. Iya, aku ora bakal swara. Abot dikaya apa bakalan sangga lair batin. Ya, budal iki.